Pilih sepuh mandhaping para anem ingkang sami katuran panenggan wonten dalipun Bapak Haji Ali boten sanes ingkang sepuh dipun sawatipun ingkang nembipun pandonganipun. Ing mriki kawula namung sadremi amaparaken niat utawi hadatipun Bapak Haji Ali saking karyatanipun ing dinten menika. Bapak Ali Sakurawarga badhe ngawontenaken kintananipun ingkang wayah nggih menika Randi Angga wonten ing dinten Selasa Pahing. Mugi-mugi Randi Angga tansah pinaringa tata titi lan tentrem antuk ridane Gusti didadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tentrem salaminipun. Mugi-mugi dinten nika mampun kantos wonten cedhahe pangeran mboten agung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang saaturan kadamel ngaweruhi sing cikal bakal akal bakal kang bakali dusun kenanga. Pramodipun kaweruhi kaliyan Bapak Haji Ali nyuwun sumaat wilujeng anggenipun badhe angitani ingkang wayah Randi Angga wonten ing dinten Selasa Pahing niki mugi-mugi antuk ridane pangeran tansah pinaringana rahayu wilujeng sampun wonten alangan setunggal punapa mboten langkung Bapak Haji Ali nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang saaturan kadamel ngaweruhi wahyunipun dinten kalih rinten kelawan dalu panggihanipun dinten 7 Pekenang gangsal wuku 3 dosa sastra Jawa wonten ing dinten Selasa Pahing tepi dipunantos dipun damel kadamel Buta Sukre Randi Angga aliasipun kitani wonten ing dinten Selasa Pahing niki mugi-mugi Randi Angga tansah pinaringana ayam tentrem paringana kegiatan saha kenikmatan dinten menika ngantos laminipun mboten langkung Bapak Ali Haji Ali nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang saaturan kadamel ngaweruhi dhateng sedaya leluhuripun Bapak Haji Ali leluhur ingkang sampun sumare leluhur saking tiyang jaran lan saking tiyang estri ageng alit nempuh katrimatan boten trimatan pramodipun pekaweruhi mugi paringa sapaat ide wilujeng dhateng Bapak Haji Ali anggenipun ngitani ingkang wayah nggih Randi Angga wonten ing dinten Selasa Pahing mugi-mugi tansah pinaringan ayam tentrem mugi Randi Angga tansah dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tentrem salami-laminipun sunat kitan ya. bener. Mugi-mugi salaminipun sampun wonten alangan setunggal punapa boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang saaturan anggenipun anggraken kodronipun kadamel Ambrokoi Randi Angga nggih menika dipun kitani wonten dinten Selasa Pahing mugi-mugi tansah pinaringan ayem tentrem saged wilujeng nggihipun ngengek dumateng Bapak lan Ibune salaminipun mboten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang saaturan anggenipun anggraken tumut jejet niki namung kangge pralambangipun Randi Angga dipun Buta Sukre wonten dinten Selasa Pahing mugi-mugi diparingi ayem tentrem jenjen salaminipun mboten langkung Bapak Ali nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang saaturan anggenipun anggraken golong swanti kapara-para gumolonge tekad Bapak Haji Ali sekalian anggenipun niat badhe Buta Sukre ingkang wayah nggih dipun kitani wonten dinten Selasa Pahing mugi-mugi diparingi ayam tentrem jenjem sampun wonten alangan setunggal punapa mboten langkung Bapak Haji Ali nyuwun donga restu dumateng para sepuh lan para anem
ingkang sami katuran sedayanipun. Nggih. Ingkang katuran anggenipun anggraken wedak ripih gula gimbal gula ginting kupat lepet para pendem nyas beteri nggih sek lubakin. Ingkang wajib numbangi tanah gawe menawa dipun kawruhi mugi paringa sapaat iki wilujeng dhateng Bapak Kadyari anggenipun bucal sukrewa ingkang payah nggih alias dipun kipani sampun wonten arangan setunggal punapa boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang katuran kagem Ambroko anggenipun sedekahan tarung agung bedhek-bedhek natas tali sampun sawasune mila dipun kawruhi antuk dari Gusti Bapak Kadyari sapanto dipani ayem tentrem diparingana wilujeng slaminipun boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang katuran anggenipun anggraken Sekolbrok Sawanti kadamel Brokoi sederek ingkang sami rerencan wonten ing dalem niki sedaya kakung putri Nenspopun Brokoi mugi-mugi sageta guyub nuwun sapanca ingkang nyambut damel sageta wilujeng slaminipun gangsal gampang yang sami nyambut damel sampun wonten alangan satunggal punapa boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang katuran anggenipun anggraken Sekar Setaman kagem nyiram tuwuh nyambung tuwuh tetuhanipun bapa lan saking biyung tumuwuh dumateng jiwa raganipun Ranggi Angga mila dipun sinau dipun sambung antuk ridane pangeran diparingana panjang umuripun diparingana kathah rezekinipun saking langgeng nggih gesang nengken dumateng bapa lan ibune slaminipun boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang katuran anggenipun anggraken Sekol Punar kadamel anjemukaken sederekipun Ranggi Angga sederekipun sekawan 5 badan 6 wayangan sederekipun kang sepuh kaki among nyayamong mula dipun kawruhi mugi gedhe panarsane banter pamomonge dhateng Ranggi Angga dipun buta sukere lan dipun kitani wonten ing dinten Selasa paing niki antuk ridane pangeran diparingi ayem tentrem jenjem slaminipun boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang katuran kadamel ludingipun dipun lujengi ana mentri nggih menika Ranggi Angga dipun buta sukere wonten ing dinten Selasa paing niki antuk ridane pangeran mugi-mugi diparingi ketentreman kenikmatan kawilujengan kesehatan slaminipun boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Ingkang katuran anggenipun anggraken gugur Sengkala kadamel beka kalanipun Ranggi Angga dipun buta sukere para kang sampun dumawah ingkang dereng dumawah ingkang sampun dumawah dados kekiyatanipun ingkang dereng tinulak maring Allah kebiyune rasul insya beka kalane insya sukere insya sedaya dayanipun mugi-mugi diparingi ayem tentrem sampun wonten alangan setunggal punapa boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran dayanipun. Ingkang katuran anggenipun anggraken gugur pethak lan abrit ngawruhi jasad kalih perkawis ingkang pethak ngawruhi saking bapa ingkang abrit ngawruhi saking biyung ingkang dumasak dhateng badan siranipun Ranggi Angga mula dipun kawruhi mugi gedhe panersane banter pamomonge Ranggi Angga mugi antuk ridane Gusti diparingi panjang yuswa diparingi tata tentrem sampun wonten alangan setunggal punapa boten langkung nyuwun donga restu dhateng para sepuh lan para anem ingkang sami katuran sedayanipun. Anggenipun anggraken sedaya saneat utawi hajatipun bahwa hari niki kadamel ngawruhi nggih laksana ngarsanipun pangeran antuk ridane pangeran sedaya pangulipun Bapak Ari mugi dipun ijabahi kaliyan Gusti Allah Taala kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Kaping kalihipun kadamel ngawruhi anggenipun Pranti Salupagriyan
wilujeng sak lebete pendhiya sak gawepun griya wilujeng sak tanem tuwuhipun wilujeng sak raja hajine wis ditemeka kantos slaminipun mboten langkung Bapak Ibu Dunga restu dhateng para sepuh lan para neng ingkang sami katuran sedayanipun. Namun semanten lan pekatur ingkang saged kula aturaken nggih wonten dina kaping atur kula kirang nuju prana wonten kekilapan saha kekirangan kula nyuwun pangapunten dumateng para rawuh ingkang sami katuran wonten ing dalem niki sedayanipun. Saderengipun acara kawula tutup kula suwunaken doa saking agamanipun Rasul panjenenganipun Bapak Yai Sultan wekdal kawula sumanggaken. Saking kawula kula akhiri kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi min syaitanir rajim. Alhamdulillahi min syaitanir rajim. Sallallahu alaihi wasallam.